karepe sok barang bengak-bengok udyar anggepe ora darahku wis kesel kok isih anggepe wah Gong aduh sorry Tru sorry dungulmu mlocot kuwi nek kaya areng wangi nuthuk buta malah kowe nang kono ya kapora ayo ndi tunggale mungsa ponokawan mangsa iso menang kowe oh ngene iki malah gelis ae dadak perang tung kendangane wis mati golek buta Gong buang oke opake bagian buang ya Tru ya aku sing mateni kowe sing buang mbek cekat-ceket le heeh biar buang Gong oke woi buang Gong oke aja nganti ana sing ngulep lho Tru ndak ganggu perjalanane ndara ayo buang Gong oke wah Tru keliwatan masa wis tak tuthuk ki ngapusi kowe nyanyangan selamat orang pangestumu apik Tru Bagong selamat pangestumu apik gegeri koting cloreng bar kerokan soangin kowe kok iso masuk angin terus saiki masuk angin ki gampang to ha iya waton gelem ngombe obat ha iya ana cara mbiyen ngono obat ki nek masuk angin ngrekoso dileki wong tuane piye kurang isis po jendelane dibuka ya gendenge dibuka pun men ketrocoan ora ngono dokter ha iya muntah-muntah malah piye butuh mamnanas ayo ming diturantareni ngono ku ya Gong ha iya iki sowan ning petarangan kecamatan Kledung nek ora kleru ha iya ping 3 ade sowan mrene ping kaping 2 sowan Pak Mas Timbul kaping 3 iki dikersake warga saka petarangan ha iya ya muga-muga lancar sakabeh ya Tru iya ngomah apik to reng pangestumu apik bojomu sehat anak-anak ayo kabeh sekolah kabeh tumrap aku bapakne bodho ora apa-apa ning anake kudu goblok lho anu anake kudu pinter duwe derajat duwe pangkat ayo mula Tegal sawah tak doli ora masalah terus sing penting anakku iso sekolah dhuwur sing penting kok pentung ayo sing jeneng wong omong ra yo angkot pleset Tru wong ora omong kowe iso kepleset kok iya ya syukur sing barep saiki sing barep mlebu SMA lulus ding kuliah njupuk jalur hukum jurusan kok jalur mbok salah satu penerke to rek wong jeneng wis do lali kok ndak tok penerke lho jurusan hukum iya so nek lulus men dadi hakim garis hukum kok hakim garis ya saurane dadi jaksa wah kata-katamu kuno
Dadi hakim. Ya, sing nomor 2 SMA kelas 3. Wo, sing nomor 3 SMA kelas 2. Lho. Sing nomor 4 SMA kelas 1. Sing nomor 5 SMP kelas 3. Ora kok sik kowe iki jane bojomu iki kucing apa to? Kucing dekel nocot kuwi sak brolan iki pira? 1. Lah kok lete setahun. Sekarang ya piye kaya Tru? Wah, aku ki karang mboe. Anggere karo bojoku nggurak ngono kuwi rasane kaya wah. Wis ora iso ngampah. Ha iya. Nganti anggere setahun meteng. Nanti bidane muni. Ngene ya reng sing jeneng program yang pemerintah ki wong ki urip kudu kabeh. Sing jeneng wong di anak akeh, rezekine akeh kuwi klerune. Nek bapane ki wong duwe anake akeh iso ngragati ra masalah. Ning kowe ki wong sekeng mangan sedina ping 3 sampe ping 2 wae kurang. Anake pirang-pirang pira to rek? 16. Lho. 16 itu mati 1 17 wingi kudune. Sing endi? Sing ragil bayi. Lah kena ngopo? Cemplung kolah. Ono bayi kok anake mati kecemplung kolah iki lho. Tak gendong merucut kaya. Blung ngono ki arep tak tututi mongko jero kolahe ya. Wah, wis cilaka, Tru. Ya wis ben dikelaske. Nganggo kabeh bojone kon pasang terminal. Men semplok apa piye? Kuwi lho sing dienggo kabeh lho, spiral. Spiral. Ayo, nek ora kuwi ya pasang nganggo obat. Wah, Mbak Yumo ki pancen wong trader. Wingi tak kon ning puskesmas tuku obat kabeh, urung sida tombe, dokok meja, lali totoli pitik. Wis Mbak Yumo meteng pitike do ora ngendrok. Wah, iya aku le trader kaya ngono kuwi. Ning saiki wis kabeh to, wis. Nganggo kabeh apa? Sarung. Sowan Pak Dokter. Pak Dokter bojo kula mboten iso kabeh. Nek spiral kuru ora doyan mangan. Suntik mangane akeh njebluk awake aku ora seneng karo wong lemu. Terus sidane aku sing kon kabeh. Pak gareng mawon kabeh. Saged no? Saged. Acarane ngagem sarung. Siap. Tanpa pamit Pak Dokter bali aku njujuk toko sarung. Tuku sarung cah gajah berdiri. Sing ngono iki gajah duduk. Aku kesel duduk ya berdiri barang kok ya, Tru. Oh iya. Tuku sarung cah gajah berdiri loro. Kanggo turu bojoku meteng meneh. Doktere tak parani. Dokter sampean lulusan fakultas kedokteran ono dokter gadungan. Jare kon nganggo sarung kok kula turu bojo kula kok meteng melih. Doktere sarunge kaya ngapa? Kaya ngeten. Oh, goblok. Kaya ngeten iki kaya apa? Kaya plembungan iki lho, Tru. Nek kaya ngene iki masang teng pundi? Terus doktere dilebokke nggon jempol, blung teng mriki niki. Oke, tuku 4. Jempol tangan tak nggoni, jempol sikil tak nggoni kabeh. Terus turu bojoku meteng meneh. Tau lawange dokter dobrak bres. Lawang jepat doktere kaget. Wah, mbegane ngono kae. Keweden to karo aku? Kok iso kaya ngeten padahal kula pasang jempol kok bojo kula meteng melih. Walah Pak Gareng kudu kok dienggo dhewe. Limasan niku teng mriki niki, teng pundi? Neng buka gambar doktere teng mriki niki. Wow, paham aku. Dong saiki tak nggo terus. Neng sawah ya tak nggo. Nang pasar ya tak nggo. Wae mlaku-mlaku barang tak nggo kok, Tru. Iya, aman pisan wis ora kena gangguan apa-apa bojoku wis beres, sukses. Ha iya. So ya wis kebacut 16 jeneng. Wah, akeh tenan, Tru. Sing lanang 11 kok. Arep tak dadekke bal-balan sesuk. Heeh. Persatuan Sepak Bola PSNL. Lho. Apa kuwi? PSNL, Persatuan Sepak Bola Nolo Gareng. Personal. Anak Nolo Gareng. Lah Bagong piye Gong kahanane Gong? Aku mau omahmu. Apik. Oh ya syukur. Ora tahun nang omahku sing anyar ta, Tru? Urung. Lho, apa ya sapa? Cah cukup Weh.
Ya syukur ngendi? Akae ngono aku kae perawatan ngarep omah ngulon. Nang kono engko takon daleme Mas Bagong. Weh, kok ora ketok ana omah anyar. Pancen tak sengaja aja ketok anyar. Ndak kaya wong sugih. Weh. Konstruksine ampuh to. Ya syukur. Gendenge ora gendeng biasa. Gendeng apa? Aspal. Lho. Gendeng kok aspal. Ora trocoh. Ora kaya gendeng biasa iki sik klebon kremun. Kremun ki banyu cilik-cilik kae nek nggon aku tanpa klebon kremun. Usuke wae baja, sekrupe gedhi-gedhi. Ora kuwi jane omahmu ngendi ta kowe? Ngisor jembatan. Oh ngisor jembatane kok tok peng-pengke ora. Ning tak nahi tulisane daleme Mas Bagong. Edan ora. Anakmu to kaya ngendi ya? Ya kaya kono. Anakmu pira to? 3. Oh. Sing mbarep lanang. Lulus SMA iki cita-citane dadi polwan. Lho. Sik. Anakmu lanang apa wedok? Lanang. Wis lulus SMA, cita-citane dadi polwan. Kuwi iki polwan iki ngerti artine ora? Polwane apa to? Polisi wanita. Wah, kok keplakane kok. Aku dadi bapakne diapusi riwas aku iki njukuk. Apa sih? Formulir nang kepolisian kok tak tulis cita-cita menjadi polwan. Mula ora dipanggil-panggil. Ayo dianggep wong kok anakmu ki wong lanang kok nganggo polwan ora. Heeh, iki wis mlebu kuliah wae sidane terus. Oh iya, njukuk apa? Ya sing ana nang sekolahan apa dijukuki kabeh lho anakku. Komputer ya dijukuk. Papan tulis ya go bali. Mula saiki nanti. Saiki nang penjara. Oh edan ya. Wong jenenge ayo kowe bingung anak karang wong goblok e. Lha kowe tak lebokke kuliah wis kowe njupuk sak karepmu. Njupuk jurusan apa sak karepmu, njupuk apa sak karepmu. Njupuk mulai kok njono komputer papan tulis penghapus. Gun njupuki komputer ayo jukuk polisi saiki. Ya wis, sing nomor 2 wedok. Kelas pira? 2 SMA. Iki anak sing iso mikul dhuwur mendem jero wong tua terus. Mergane iso meteng anakku. Lho. Gose kelas 2 SMA kok meteng ki? Ayo kowe piye? Wong wedok iki gegadangane apa? Ada ben iso nyambung sejarahe wong tua. Anakku iso meteng ora glelek. Lah sing lanang, lho ora ono. Lho. Ora ono kok gleleng. Aku sing marai aku susah. Mula ta bocah dielekke ora sak penake dhewe, Gong. Bocah saiki pancen sekolahke adoh-adoh karo wong tuwa kon kos, kon kontrak. Bapakne mbone ketayalan golek duit, bocah-bocah nang kono do pergaulan bebas. Ora ngerti-ngerti wis teko-teko njaluk dipitoni ta ya. Ora mumet wong tuwa. Mula aku mangkel nek karo wong yang-yangan urung umur wis do yang-yangan. Heeh. Mangkelake marang pergaulan bebas ki nyemelangi. Winginane ana wong tak unek-unek kok terus. Mergane aku ora lagi ngopek wit pelem. Oh, ngopek pelem ning dhuwur. Heeh. Aku ana wong ngeyup nang isore, wong loro boncengan lanang wedok cilik-cilik kae. Ngik. Aku nang dhuwur tak matke. Cah iki do ngopo? Sing wedok nangis. Muni piye? Aku wis telat 3 sasi lho, Mas. Sing lanang muni tenang, Dik, kita serahkan yang di atas. Monggo aku pas nang dhuwur aku medun tak unek-uneke. Aku ora ngopo-ngopo arep dipasrahi bayi. Goblok. Lah piye to? Serahkan yang di atas ki serahkan pada Tuhan. Ora kok karo kowe. Ayo kaget aku kok ya, mak tratap aku. Ora ngopo-ngopo serahkan yang di atas aku pas ning dhuwure. Jaedan lah. Ayo truk sambil tembangan iki pamundutan sore mau isih akeh banget sing urung iso diaturake marang ngersane para lenggat truk. Yo diaturake. Yo ning yo dicaosi sing nyemek-nyemek. Yo bakmi yo kudu langgam utawa gending utawa apa ya sing bareng ngaturake. Aku tak kangen. Aku kok kangen, ora kok aku tak kangen, tak ki arep kok ki wis. Goblok karo. Aku kok kangen karo Sinombari Jata ya terus. Lah kuwi arep tembang kuno ning penake ra jamak-jamak. Penak Sinombari Jata tenan ora ndek bojo. Ndek hubungane apa karo Sinombari Jata? Antil mencelat ora.
Pelajar. Sing nekar sapa reng? Mbak Ayu Purwalestari. Engko gironge sing ngrampak. Ya. Gironge Ayu Katno karo Ayu Igel. Neno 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 nendo yen lanang seniman enak sing wadon seniwati kayane mumpluk kok mlumpuk ayo sing putri sinden sing kakung Pira Pradangga utawa penabuh. Wah, ya wis kayane mlumpuk. Anane akeh. Ning gawa saka panggung. Deren elinga marang Gusti sing peparing. Iya. Contone apa? Wayang ki lho delok dijejer-jejer ngene iki. Lho, monggo sing nglakoke wayang ki sapa? Dalang. Ora kok perkara aku ngembake aku ki Gusti ora. Ning wayang ki sing nglakoke dalang. Menungso sing nglakoke sing gawe urip. Nek cedhak karo sing gawe urip ora bakal dienggo dolanan wong. Ning nek adoh karo sing gawe urip bakal diobat-abitke kahanan. Kaya wayang iki ya reng. Iya, nek cedhak dalange ora wani nggo dolanan nek buta kono kae mesti anggere ana bocah cilik nyedak terus di Iya. Silapati apa? Filosofi. Radong aku. Judeg aku nek gagas kuwi gong nek omong karepe iki kaya modern ning ora jelas. Tenane? Wis. Waduh iki nek yo wis bubar itu. Ah iya. Nek kene lagi bar gara-gara. Ya ora apa-apa ya. Kesaguhan iki tetep ditetepi kewajiban. Aja padha kaget. Ya iya. Wah tak seneng-senengke lek kumayang bengi iki. Ha iya sakarepmu. Tutuk-tutuke gong. Aku arep ngelucu terus ya arep ora ana wong arep ngelucu terus aku manekat aku pokoke ya ning nganti do dirasani kanca-kanca biasa ayo ya sowan yo ning negara Ngamarta Galuh adi dadi seksine Ndara Galuh ling munjuk atur ngersane para pundhen pemendhen Pandhawa ayo disowani ya sangu gending apa Gong sing kepenak Rire sarta palwa nuteng rano para nyoto yen to bapakmu duwe pepanggil Rubana Logaring nyak saestu kuwi nek rasaraken omong kami sosolan iki wis pasrahno aku wae reng saestu kok Den bapak sing nyuwun supaya ndara-ndara Pandhawa saged ngaturaken ing winastan Sekar Tunjung Seta. Sekar Tunjung Seta Panakawan nggih. Mula ndara niki kula mesti ngertos ndara tindak niki mesti ngupaya teng pundi durunge Sekar Tunjung Seta Petra Nalogaring lan apa dene kowe Bagong. Taunana Windanana Janaka ora bakal kundur marang Praja Ngamarta. Yen ora ketemu kalawan ingkang winastan Sekar Tunjung Seta Nalogaring nggih monggo kula dherekaken Ndara monggo kula dherekaken
tansah nyoka kiri-kiri kang nyoka melagar angwoking mungsuh aminta lawan hanggrulir simo manabda kadyayun manubro Candra Caca satur pantos mlayu ya Gus mandeg satra bagus raja mak mandeg kowe ana satra bagus raja mak mlakune kok saya suwe ora cetha ya Tru sapa dene aku jenengmu sapa Kakang Mati Tanwaran takon karo aku lho dhisik pracika ngendi dongko wah mosok-mosok basane sing warat Nadan aku butuh nang dudu butuh pedha kalwarene ratu Gustiku saka imbiku Kungpura. Aku teki kala salukat katut mbarat. Teki kala salukat katut mbarat dasar kawara nyata. Balik kowe sapa? Pamadya Pandhawa. Satring matu kala Raden Janaka. Raden Janaka. Ya Raden Permati. Ya Raden Permati. Kunti Dwi Batsa. Kunti Dwi Batsa. Mahabau. Ya Sang Kalidi, Duda Kesa, Bambang Margana. Wah, jenenge apik kabeh. Sing mburi kaya kelinci iki jenenge sapa? Takon marang aku. Takon karo kowe sapa jenengmu? Nala Gareng. Lana Rageng. Sok Dimeja. Bemper Pawira. Porong Saminana. Kuwi jenengmu kabeh. Ora nyilih nggone mobil aku. Sing dhuwur sapa? Petruk Kantong Bolong. Bubur Dimeja. Asem-asem Pawira. Bakso ya kena. Burjo ya doyan. Oh, panganan iblis kowe. Ana maning jajaran. Sing mburi dhewe sapa? Bagong. Ya bawor. Ya cepot. Toilet. Wis umum. Jenis-jenis sikong ora ben mangkel aku buta kok omongane teng kruwil. Arti ndak menyang diten ngetutake jemangkaing suku krenteking ati. Ora ana maksud kudu bali. Ora ana gawrawar tondo balikake wong lumaku. Ndas buta kang ora janur kuning. Ndak samar ndak sandung wong begitu tak pagas riko wani ngrajang presiden buta apa kang tak wedeni kaji gedhe dhuwur kurang gedhe ku mega kurang duran ciancu aldoku leganing atiku aji japa mantra ora ana jamak lumaring satu meguru batanging buta arta alika dasar yaksa para sangka babar apa gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kencanging risang mawe gandrung kekecrok ora pandangan kok pangange boten tatap sida apa ora totok gunggulmu modar perang cakil kok sida apa ora mas sida apa ora mas ngono oh cebuta edan ora tatap kemudarang sang gograk wandamu den
Lemangan tetepan kalah karo taro aku sarepe sok barang bengak-bengok udyar anggep ora ndaraku wis kesel isih anggepe wah Gong aduh sorry Tru sorry dengkulmu mlocot kuwi nek kaya areng wangi nuthuk buta malah kowe nang kono ya kapora ayo ndi tunggale mungsa ponokawan mangsa iso menang kowe oh ngene iki malah gelis ae dadak perang tung kendangane wis mati golek buta Gong buang oke opake bagian buang ya Tru ya aku sing mateni kowe sing buang mbek cekat-ceket le biar buang Gong oke woi buang Gong oke aja nganti ana sing urip lho Tru ndak ganggu perjalanane ndara ayo buang Gong oke nya wah Tru kliwatan masa wis tak tuthuk ki ngapusi kowe nyanyangan ini monyet Tru isih gereng ya Tru Tru
Tro galak iki, Tro. Oh, ayo. Aya. Aya. Angel dipateni, Gong. Terus yang graji ndase nang. Manane enak ini men. Lho isih urip terus iki. Gareng mana ndi? Kesel aku. Andang kesel ya, grajine gede banget. Abote ra jamak. Nyamat anakku udah belanja apa-apa. Aku bilang kali-kali. Duh, ra paham aku iki. Ngomong apa iki? Ngomong apa nengulmu melatatmu? Ngomong nanot nek ngomong apa? Duh, kok teratapan aku. Piye dong ora kowe? Ora ya. Piye karepmu? Nyanyi banyak ya. Ora natu nyebut aja. Sopo nang nyemu? Kon ngopo? Nyanyi ini. Kapan nengulmu melarat nih? Nyanyi. Sesek Gong, ini berarti irunge anu cangkeme ketutupan irung. Aman-aman jaman naimbang yen podo-podo ambo sira mlotot nyanyi. Nang iman iki kancaku mati kabeh ora tukus mung kaya pat nyanyi dengan nyanyi. Oh iki sing marah iki nek ra cetha iki. Ana nrima ngeman ning kancaku podo mblasah kaya babatan pajeng ayo belan ora nganti ora nyanyi aku ora iso mangkel urip dhewe nek ora ono nganyang ngono. Aduh. Nyokot ora itu ora. Mroto imbang yen namanya kudu saiki ora mati mau nyanyi ngono senani sing duwe. Irunge ilang ning mati iki. Ayo mati irunge dilangi kok ora mati ora. Padake rumasane aduh cilaka iki terus. Ya golek buta sing antik-antik ya. Kita kalau cuma betul, aku jangan baju dan kita kaya baju, aku tu kaya kakak. Kop. Stop kop. Ada.
Kata-kata saja. Gosike rasa kesusu. Gede balik kita.
Bumi kunjang kancing langit kelap-lapaton berkin sanging risang mawe gandul gajah kleke bakal kata modar ora wis jam 4 kliwat ya mak kecil-kecil ya rampung-rampung si gajul kacang kecil-kecil kuwi sapa cik Truk ana sing buta pinter nembang lho endi iki cik waduh iki tembang zaman biyen si gajul kacang kecil-kecil kuwi sapa cik sing nandur aku yo nduk yo PN kabeh yo nduk yo aja dicoli Gembak kecil aku wis takon wae. jenengmu sapa Jika kaya apa keli? Lombok keli ya kok pinter nembang Baca Wiyoga. oh mantan Wiyoga Baca Wiyoga. Begawa yulu riwayatku ini sedari dulu jadi perhatian ijari musik kebaro ayo musik kebaro tak berapa airmu tak berapa airmu kowe kok dong rap barang kowe aku buta modern Mas oh buta modern ya kacaku kabeh Jawa iki sapa sing wajani Mas Bagong ora kowe sadar ora Indra seneng-seneng ya seneng-seneng ana watese lihatlah di bawahmu pukul berapa 4:20 ayo kita teruskan lakonnya yo bingung Sang Arjuna ngrasa ngupadi Sekar Tunjung Seta nalika semanten pepuntaning tekad sigra arsa sowan sang ngersaning asih prana dedel ngawiyar Sang Janaka